Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bi husni hadhihi niyah li ibtigha'il ulumi nafi'ah wa ibtigha'i mardatillahi ta'ala wa rahmatihi fid dunya wal akhirah. Biwasilati wa barakati ta'allumina kitabana sha'ikhud diniyah wal wasayal imaniyah. Ya Allah, waqdi hawaijana wastajib dungaana ya Allah. Bi barakatil Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-rahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Famin zalika mongko iku setengah sangking mangkono keapian dunya sing agung, kabegjan sing cetha ya ning donya ya ning akhirat, kuwi hasil saka takwa, kuwi diundhuh saka linandur takwa. Al-ma'iyatu utawi ma'iyah, al-ilahiyatu, al-ma'iyatu sinartan, al-ilahiyatu sing bangsa ilahiyah, al-hafziyatu pangreksan, al-lutfiyatu kang lembut. Salah siji undu-unduan takwa sing niku rupa kebagusan, rupa kabegjan, kuwi sinartan ilahiyah. Sinartan ki beserta kinanten. Ki ben jenengan dong ki apa ya apik ya. Ya nek cara fingil mandi manga, iki fingil mandi manga. Sertane lho. Sartane, mula sinartan terusen. Niku kan asal usule fingil mandine manga, dadi ma'iyah. Kita niku nek takwa gampangane selalu disertai oleh Allah dimanapun kita berada. Dadi Gusti Allah itu selalu nyandingi awake dhewe utawa backingi awake dhewe niku, kita dibackingi Gusti Allah. Nek Gus Idam kae terus sithik-sithik pusat ngono kae lho. Sithik-sithik iki hubungane karo pusat. Kekengane pusat ngono kuwi. Lah ning nek takwa wae ora ya pusat wegah ndekeni. Memeng ngopo ndekeni. Ngopo nyertani ora nyertani.
Wong-wong sing ora do duwe rasa takwa Allah, wong-wong sing do ora duwe wedi karo aturane Allah. Ning nek sing urip niku selalu mlaku takwa, mlaku wedi karo Gusti Allah sehingga ngreksa diri. Terus bahasa simpele niku jenenge wirangi. Wirangi niku wedi Gusti Allah pokoke niku jenenge wirangi. Ning ana sing le maknai wirangi niku kleru banget adoh susate. Wirangi niku ki njaga kaprajan diri ndak dicacat wong, ndak lemuni delek-elek wong. Lah kuwi wis metu saka ril wirangi nek kuwi iki mengkur istilahnya pencitraan kaprajan justru sing atine adoh saka Allah, wong ora lillahi ta'ala. Ning mbok kowe anu nek kiai iki ngalor ngidul sarungan pecisan we nek iso pecise didangake. Ben ketok nek kowe iki kiai tur ketok wirangine. Lah iki lho, iki jan tafsir kleru lho, wirangi kok ming sarungan pecisan didangake. Kuwi udu wirangi, kuwi iki istilahnya mengkor kaprajan golek praja ben supaya wong-wong do nyobya-nyobya kowe, do ngeklaim kowe nek kowe iki kiai. Wah niku mung marai lalillahi ta'ala, malah kepara nyuwun ngapunten nek dibalekke ning nggon dalil sirik niku malah. Wirangi niku ki krana Allah ora wedi cacatane wong. Sing penting ukurane niku mungguhe Allah ki ora dosa lah. Wong do elek, wong do nyacat ya ben. Ora kok wong elek-elek, wong nyacat terus ora wirangi, mboten lah nyacate wong ki ora nganggo paugeran agama, nyacate wong ki nganggo judu ora judu sih kok. Nek ra judu ya nyacat, nek judu ya ngalem. Wong ki mung ngono kuwi mula sing penting ki mungguhe Allah, kita niku ki takwa niku wedi tenan. Nah wong do elek-elek kae aman karena gegengane pusat. Ngono kuwi aman. Ora wedi dicacat. Mula salah satu ciri nek wong niki ki bagian saka wong-wong sing duwe derajat dhuwur cerak karo Allah, dipilih karo Allah niku ning ngarsane para menungsa ki padha wae. Dadi lafate kae nek menurut Zunun al-Misri nika istawat ngalaihi al-mahmadatu wal mazmatu. Istawat padha wae ngalahi ngatasé iki wong apa al-mahmadatu pengalembanan wal mazmatu lan cacatan. Istilah nek jenengan iki urip dialem karo dicacat blas ra ono pengaruhe. Dialem ya ming kotong los. Ora marahi mempeng, ora marahi gembelo. Dicacat ya ora lara ati, ya ora keloro-loro, ya ora ngrantes, ya ora terus semple iki ya ora. Wala nek kuwi cetha dadi wong sing duwe kedudukan istimewa di hadapan Allah. Jenengan dalem ya pecise bedah. Wah, angger dialem gebas-gebes, urung dialem wae golek alem. Ngaji rong dina wis njoroke ndase tanggane. Ngaji rong dina wis njoroke ndase tanggane. Mula tuwa ki ngaji ngono karo njoroke ndas ya. Ae tobat modele gayane pol. Tanggane sing dijoroke ndase ya grenengan. Ngaji kok karo wong ra ngajeni kok ngono, ngaji kok kelakuane kok ngono. Asmah memeng aku terusan ngono lah kowe. Donge tanggane arep mangkat dadi ra sida kok ya.
Lah terus gaya kok jenengan. Golek alem ceritane. Gotong royong sengkut wae. Mempenge pol. Ngunggahke regetan sing dienggo gotong royong ning angkong ki dhewe. Surung dhewe. Guang dhewe. Karo sing le teko ndodhok ngombe wedang dicacah. Dal dhek ya ming teko ndodhok karo ngombe wedang, udut kowe njaluk sandine. Lah dicacat nek ra ana duku sengkut. Terus engko nek teko omong-omong sapa iki kabeh iki nek aku sing rampungke. Dicacat ngono angkonge cemplungke kaleng. Kaya karo miso barang. Wangkong cemplungke kaleng. Ora omong-omong ilang mulih ketoke. Tak kelabui ngantek kaya ngapa matane do picak. Tuh mulih ketinggae. Ngantek nang omah terus gawe wedang teh panas banget kae. Ora damoni kuwi leboke ning cangkem. Oke, mantap. Ilate kasam. Lah wong ra ikhlas ki ming rekoso ya entenan wonge anggere muni golek pengakuane wong, golek pengalembanane wong ki srekoso. Beda karo sing memang takwa. Takwa itu ning ati penuh dengan Allah. Sing diikuti aturane Allah, sing diwedeni Gusti Allah. Lah iki engko jan tenan mburine niku pokoke dekengan pusat tenan. Piye-piye ming aman ya ora wedi Allah lah sing penting ra dosa lan kowe ngelak-elak wis. Anggepku omonganmu iki ming anjing menggonggong. Kowe nyacat ngene, nyacat ngono lah ora ngerti sejatine gek sing ngerti iki Gusti Allah. Dadi sing ngekeki derajat Allah aman wae sing penting niate iku arep takwa niku wae. Lah iki ma'iyah al-ilahiyah. Malah ora ming mandeg semono al-hifdziyah. Al-hifdziyah al-lutfiyah tur secara alus dijogo oleh pangersan, oleh penjagaan secara lembut. Njelungan urip niku dilindungi nganggo sinar laser sing ora ketok. Wong nyerak saurunge nyerak jenengan kesetrum mati. Ya keterangane ya ora ngono kuwi. Iki urusan takwa kok terus mati. Iki jenenge ya ngawur anu kena pengaruh delok film anggere. Ya direksa secara lembut sing kita itu akhirnya duwe tembung alah jan raka nyono-nyono ngono. Alah ya Allah matur nuwun demi ngene ora. Jan ora maku mpring nang isor jebul palangan mpring sing nang dhuwur goblok. Nek kudune iki logikane nibani ndase kudune. Wong cethong medhun lempeng. Wes kok ya dilalae goblok. Ngono kuwi. Sing nang tengah iki ana paku cilik ngono iso mental geser ndine kok. Wes blung ngono. Waket mak tatap ya Allah dilutke. Akhire ya Allah matur nuwun donge kena ndasku iki. Ning ling reksa Allah ora krasa. Lah karang yo anu kok ya. Apa jenenge?
Kelas iki guse kok ya gitu. Ayo nek ra ngandel kono golek liyane nek iso gawe. Nek iso gawe keterangan ngene ya mbok. Angel tenan sih kayak keterangan iki. Tur ngono kuwi sok kedaten. Jenengan mengaplikasi keterangan kula iya sok hoi. Tenan aku ini dhewe ya meh. Ning kok ndilalae iki. Nek kurang bejo ya nyatane gogrok kok. Pak Ngali kuwi mbiyen tau cerita sawalan ning Kulon Progo. Sawalan ning Kulon Progo motor-motoran kae. Kulon Progo sing rada kidul dadi ya wis padha karo hitungane pinggir pantai ngono. Motor-motoran. Ndilala ana blarak tiba saka dhuwur. Lah kok ya pas wonge kowe. Ayo wis ketiban bongkok blarak. Gek kamangka montor banter ya gledak wis lara keneng bongkok, lara tiba lho nek kurang bejane iki ya ngono kuwi desokan. Kuwi jan kejadian kok iso sleramu ngono kok iso nabrak. Ya ndilane pas bongkok tiba. Ya kurang bejane ya ngono kuwi. Nyandani peleme kleru montor. Oh, kurang bejo. Wala yo karang angel nek nggon kong niki. Alah nek kurang bejane iki ora kaya kaya. Ya Allah, ya Allah. Kisah nyata. Lagi tahu jan tahu niki ya ora nggo dompet to ceritane. Ngetiging kendel kae. Lah kok cegatan. Waduh, cegatan ya. Ranggo dompet selamat pagi ya. SIM dan STNK tak buka helm. Wah, Pak Yai to ngono. Polisi. Tak kayak STNK lah SIM dari ngomah ya Pak sak dompete. SIM kok carry. Kelayang guyu-guyu. Pak polisi ini SIM kok carry terus dilempit pun kok digowo kok ya sing siapa. Donge kedenda apa? Kena tilang donge. Ning ya anu kok ya oleh pangreksan sing lembut ta. Oleh pangreksan sing lembut ndilala yo aman. Ya wong polisine wae apal karo aku nek ngantek ndenda yo kebangetan. Tor yo mesti wedi ndak tak dongani kok ya. Ya mbok ampo-ampo polisine karo donga yo gila kok yo donga tekane lembut donga yo. Bahaya kok. Mula jan oleh pangreksan sing lembut ngeten iki lho nek jenengan paham. Mula takwa nek pangreksan dhahir, pangreksan kasat mata niku kuwi urung menjamin jaga ngarep iso keneng mburi, jaga mburi iso keneng ngarep juga. Ha beda nek penjagaan iki saka Gusti Allah. Makane kala ngendika sapa Allahu taala Gusti Allah taala ngendikane wattaqullaha wa'lamu annallaha ma'al muttaqin. Al-Baqarah 194. Kok nek nang omah buka Quran, goleki Al-Baqarah 194. Ora ketemu. Ora ketemu wong jenengan goleki lafaz Al-Baqarah kuwi ora ketemu kok. Wong mampane ning pojok dhuwur kok goleki tengah.
Ora ono kok ya. 194. Wattaqu padha takwa sapa sira kabeh Allah ing Gusti Allah wa lamu lan padha ngertiya sapa sira kabeh anallaha sak temene utawi Gusti Allah iku ma'al muttaqina nyertani wong-wong kang padha takwa. Lafate ijmal garis besar mengke rinciane real jadi rinciannya maksudnya kok rinciana iya apik jenengan ya apik berarti ya ngrungokke ngono lho ini anggar aku kleru kok meneng wae iki berarti wis turu cetha rinciana ana sapa ana ingsun kowe do takwa marang Allah ngerti ya sak temene Gusti Allah ki nyertani wong-wong sing do takwa. Engko secara rinci wujud le menyertai itu jan dicocoke karo kebutuhan lan karo judule urip. Jenengan ki ndek judul kahanan sing piye ta piye, di situ Allah peran. Gusti Allah berperan aman. Dilalai iki ya piye-piye iki ming sarwa dituntun Allah niku lho dadi bejo slamet. Ya kaya sing kula aturke mlaku ning dalan lali ranggo SIM niki ora kok piye-piye karo Allah dilalai dinggokke. Karo Allah dilalai dinggokke menggok cengklur tak liwat kene lah. Liwat nggir desa kene iki. Ora kok tok ngerti nek ning kono cegatan ora. Ning ati wis kemrentek lah opo kok liwat nggir desa kene. Kono kae iki ning pojokan iki ana blumbang-blumbang ora dingoni mbok menawa ana lumut engko tak nggone mancing. Kuwi lah jan ming perkarane sepele ming arep golek lumut. Mandeg tenan ning sanding blumang ilang-iling golek lumut ana dilalai. Lah terus mikir jero ning jikok piye wong sasar yo ora nggawa. Golek utik, men kota diutik dibengke oleh titik itu dadi suwe. Basan wis rada oleh wae wis terus neruske laku liwat nggon cegatan mau wis bubar cegatan. Ayo Gusti Allah ki ampuh to. Seneng aku karo Gusti Allah iki. Nek karo sampeyan ora tak seneng aku. Pinter tenan si Gusti Allah yakin piye-piye ming sarwa iso. Iki wujud mangal muttaqin. Wujud mangal muttaqina. Jabaran saka takwa. Niku mengke jenengan nindakake dawuh. Jenengan nindakake dawuh. Salah satu dawuhe wong urip iki kon lomo kon sedekah. Dilalae jenengan ki gering. Gering. Kaya jungkel-jungkel wae. Ndase cekot-cekot. Wih. Mikir jero gering. Wah, jan judeg tenan. Mumet rasane. Tenan. Nah, urip dhewe iki mah los. Enak. Wah, jenengan radonge. Los. Lah kok yo dilalai ana wong kula nuwun nyuwun ngapunten tenan iki jan nyuwun tambah sangu kula niku ajeng neruske laku ten Kulon Progo
Pokoke nyuwun sangu sak weh-wehe. Kok njlungan cekot-cekot mah ana wong ngemis. Ana wong ngemis. Lah kok yo karena Allah niki sing berperan. Nek sing ora disertai Allah wis ndas cekot-cekot ana wong njaluk lah wis sing ora disertani Allah. Oh sampeyan kira ngrasake aku ndas kuwi arep pecah-pecah malah njaluk kere ngono. Nek sing ora takwa mending ngono kuwi kok ya ning wong iki takwa. Dadi sing mlaku adalah takwa. Enggak cekot-cekot kaya njungkel ana wong njaluk-njaluk kok ya dilalai mak teleram ning pemahaman iki kalingan diterangke karo Guse sih. Gus ki pirang-pirang uduke. Nang kono iki diterangke. Ambeni rak ngisi pengajian nang Wijirejo bale desa Wijirejo. Hari jadi bale desa. Lurahe rak Pak Wisnu keturung dadi lurah kanca cerak lho kula to. Pak Wisnu kae. Lurah. Kula teko langsung nyekep diambungi pipi iki pipi tengen. Waduh jan suwe ra ketemu matur nuwun tenan lho Gus gelem teko rene iki ngono kuwi jeneng. Ya ngono kuwi jeneng. Wis pokoke kula ya kangen karo jenengan Ji Pak Lurah jan kok ampuhan aku. Terus adol pakan pitik. Wah niku kudu. Dadi apa lurah kae adol pakan pitik. Mbut gawene harian iki toko pakan-pakan niku. Jos tenan. Dan jos tenan. Terus ke cerita wau. Tekan ngendi mau kan ngendi ya. Kiai lalen. Ayo angel kok le memahami pedhot terus kok ya. Ora ndah cekot-cekot wong ngemis kok kulon praga. Lah sing lalen mah kono ngono. Kelingane mah cerita sing ngarep mah. Ya malem nek kono kelase ya mung kelas lalen kok. Mesti pikirane nyumbang ronggon kuwi anggere kono. Dilalai ana wong ngemis ki nek wong sing takwa wong sing takwa mak teleram kalingan tau nampa keterangane Gusti lemune dawuh dak akum bisa dakoti tambah nono loromu nganggo sedekah. Wah aku wis mumet paramet wis entek 7 plek wis ora mari. Ndasane ya tetep ramari dipiye-piye ramari mbok menawa iki oleh Gusti Allah ngekeki dalan mari kok ujug-ujug ana wong njaluk wis ben tak golekne. Tenggo sekedap Pak. Kula golekne. Wis gresek lemari dibuka ning sor sandangan. Wis malah ming anu renget. Slorokan dibuka, wis ana 1000 dijigo, nang ati ngen-ngen wah nek ngekeki kok 1000 kok kaya kurang penak. Akhire lemarine sing wedok dibuka ana dompet cilik. Lemari sing wedok iki wah dibuka kok dilalae ana 20-an sitok. Dijupuk. Akhire dadi mlumpuk selawe. Karo buka ember pawon. Ana beras 2 plastik nyetengah kilo wong le menyang genduren pindho kok. Le menyang genduren pindho. Dadi 2 plastik nyetengah kilo wae men ora ketara dekke siji. Terus dia ndoke wis dijikuke demben. Wis ra ono ndoke dijukuk demben. Ayo gawe sarimi iki. Akhire terus di dadekke iki ketok ugih to.
setengah kilo pindho berarti sekilo ya. Terus niki nggih Pak, nyuwun ngapunten anane ming kaya keten. Walah ya Allah matur nuwun tenan, matur kalih dongake wong ndas kula cekot-cekot. Muga-muga mari nggih, wis muga-muga mari ndang mari paringi mari gampil tambane gek sehat sing kira-kira maidahi. Amin amin matur nuwun. Wis ana pareng nggih monggo. Kono lunga kene mlebu kleang-kleang. Jenenge mumet diprok terusan turu nang ngarep TV. Turu nang ngarep TV. Ngerti-ngerti mak grek karo bengok, "Pak." Kuwi sing wedok mulih saka pasar. Sing wedok mulih matur atap ngono. Ngopo ana wong turu ndase cekot-cekot bengok. Iki tulung ndukno gawane. Ah kok emak nyat, ya mesti emaknya to wong karo sing wedok yo gila tenan sih. Karo sing wedok yo gila tenan sih. Ayo kare yo sing makani sing wedok ndak dina kok arep ora maknyat. Diembargo engko kok bul. Wah, rumahnya langsung metu ngedukke gawan kok ilang cekot-cekote. Wih lah kok mari aku. Weh lah ya Allah, iki dadi enting ning ndas kok mari padi. Gek ning cangkem ming rada pait-pait sepoi. Duke gawane sing wedok, atine seneng mari kae. Jan atine seneng. Le njikuk 20 ning dompete sing wedok ora omong kok. Ya ngen-ngene ya omong sesuk nek wis iso ngijoli. Jan mari ya Allah. Kuwi jenenge mlaku takwa. Lah kok mlaku takwa lara sing nuntun dilalae pemahaman agama. Dawudakum bis sedekati tambah nono laramu nganggo sedekah. Ini jenenge Allah menyertai, Allah ngreksa. Salah satu gambaran-gambarane ngono kuwi. Mula urip ki mlakune nganggo agama, nganggo takwa. Allah iki engko sing berperan. Tenan rasah wedi lho ya jenengan ora tek ngandel kok ya nek Gusti Allah iki. Padahal Allah ki jan segalanya, benar-benar segalanya. Mung wae syaraté men Allah dadi segalanya, kita takwa. Kita takwa urip ki niate arep cerak ro Gusti Allah. Sing penting kita ngene iki ora dosa. Pipi tanggepane wong piye monggo. Sing penting niat kita ngene iki ngibadah. Ora arep niat golek alem, aku ki mung arep ngibadah ngono kae lho. Nek jenengan ngaten niku Allah tenan. Apa-apa ki diniati arep cerak ro Gusti Allah, golek rindane Allah ngono. Ora usah dadak disikapi nganggo rasa sing kaya-kaya keloro-loro, rasa sing kaya-kaya rekoso, rasa rekoso njak ngibadahke rekoso. Kadang ora nemahi kahanan sing nyocoki. Agi gletak rem-rem ayam agi meh dadi lho nek turu iki. Wong wis rem-rem iki wis meh dadi. Lah kok ya sing lanang ngomong, "Tolong gaweno wedang, Bu." Jenengan kelingan, wah lah swargaku iki engko nek rido ya wis tak gawene. Nek nggon rasa ora cocok karo kahanan. Rem-rem ayam ki paling penak bablaske. Ora ana wong ganggu, ngono penak banget iki malah kon gaweke wedang. Oh ya. Sabar kae gawe wedang. Daden meneh angel meneh. Ngono ki lho urip iki tenan. Ketemu kahanan sing ora cocok ning dipeksa temandang. Maka di sini dituntut tekan sepiro takwamu marang Gusti Allah. Istimewa nek iki men-men dirasake gek engko praktek. Sakarmu lek arep praktek. Nek kula kan aman. Ngopo muni aman kok ya. Kok malah ngece lho tak pikir. Kurang acet. Yes, muga-muga do diridani Allah, diberkahi Allah, dirahmati Allah.
lan kaperengan hidayah sing iso memaknai hidup dengan nyelengi ngamal-ngamal soleh sing saokeh-okehe. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.